Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tetep pitados ing Gusti Yesus lan nderek cawi-cawi wonten ing pakaryan dalem. Pancen mbok menawi nuruti pangladosan utawi pelayanan menika ra ana enteke, kaya-kaya wong sing randhe wudel, sing ora mikir butuh lan liya-liyane. Kadangkala yen kula panjenengan limbang-limbang cawe-cawe ing gesanging pasamuan menika ya medeni, awit kadangkala ngasi ora mikir awake dhewe, keluargane dhewe, kebutuhane dhewe. Ana wae sing kudu dilampahi. Ananging yen kula panjenengan limbang-limbang, Gusti Yesus piyambak ing gesangipun lan pakaryanipun ugi kados-kados kaya wong edan, wong sing ora sak lumrahe. Ingkang sepisan Gusti Yesus makarya tanpa pamrih, ora golek butuh lumantar pakaryane, pokok men nulungi wong ya cukup nulung, ora njaluk bayaran, ora njaluk opah. Sakjatosipun yen Gusti Yesus lumantar kuwasa menyembuhkan, golek duit, pasang tarif mesti payu tenan. Kados ingkang nate kula aturake, jaman saiki rumah sakit, klinik lan magayutan kalian kesehatan menika mbok larang wong mesti bayar, mbok kudu antri suwe wong tetep nglakoni, awit nggih demi kesehatan. Yen Gusti Yesus golek duit lumantar karya kesehatan rikala semanten mesti duwite melimpah. Ning pranyata menika boten ditindakake dening Gusti Yesus. Nulung ya nulung, ngono wae, gratis tis. Nah menika salah setunggal sing tumraping sanak sederek dalem, tumraping tiang-tiang sak dusun ngane-anehi, ora mlebu nalar. Dereng malih Gusti Yesus menika ya wong sing ora omahan, lunga wae, malah kadangkala jarang neng omah. Lekesah ora mergo nyambut gawe utawa duwe omah liya, ning ya kuwi mau dolan karo genge asung kasaenan tumraping tiyang sing butuhake pitulungan. Menawi digathokake kalian pangandikane simbah-simbah, ngono ya ngono, ning ya aja ngono. Tumindak sae tumraping tiang kathah menika sae, ning ya tumraping tiang-tiang tertentu Gusti Yesus wis keladuk. Basa Indonesiane sing langkung cethok, tidak waras lagi. Nah kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 3 ayat 2 ngantos dumugi 21.
Nalika samono Gusti Yesus kondur lan wong akeh banget padha ambyuk sowan nganti padha ora saged dhahar. Nalika sanak sederek dalem padha ngrungu banjur padha teka arep nyingkirake Gusti, awit jarine wong-wong mau panjenengane wis keladuk. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak sanget namung kalih ayat nyariosaken kados pundi Gusti Yesus kondur lan pranyata ing griya ing dalem menika ya ora leren, ora bisa ketemu karo tiyang sepuh lan sanak sedereke. Awit menapa kathah tiyang sing sowan ambyuk terus temtu kemawon nggih nyuwun disarasake, nyuwun pitulungan dalem. Nah menika kados kula utawi mbok menawi para rama sanese sing wangsul ning malah nyambut gawe. Dadi nang omah kuwi ora leren ketemu bapak simbok, omong-omongan, jagongan ning tetep nyambut gawe. Nah menika tumraping tiyang sepuh menapa malih yen tiyang sepuhe nggih pun sepuh banget ngane-anehi, mulih kok ora ketemu wong tuwa malah nyambut gawe. Padahal umumipun nggih nek bapak ibu kagungan putra sing beboro wonten kitha sanes utawi wonten negari sanes menika yen wangsul mudik tujuane ya liburan, ketemu karo keluarga, ketemu karo wong tuwa. Umumipun kan mekaten pas Natal utawi Paskah, Idul Fitri, liburan sekolah menika nembeda gadah kesempatan wangsul merga ya pas liburan. Ning pas liburan kok malah nyambut gawe, aneh. Nah Gusti Yesus boten namung kondur menika liburan, ning pranyata ya gesangipun kabeh nggo nyambut gawe, ning nyambut gawe sing ora ngasilake dhuwit, nyambut gawe sing gratisan. Nah menika sing tumraping saperangan tiyang menilai Gusti Yesus keladuk ora waras. Merga ya jejering Gusti Yesus sing yuswane wis dewasa, umur 36 taun. Menika lak ya jane wis iso golek dhuwit, iso ngasilake dhuwit, uripe wis mapan. Ning pranyata Gusti Yesus durung duwe omah dhewe, durung duwe gawean dhewe sing mapan sing ajeg, isih runtang-runtung karo genge mirungganipun murid 12. Isih nomaden lunga rono, pindah nggon liyane, pindah omah liyane. Lan menika le dahar le nedha ya mung sak paring-paring, merga ora duwe pemetu, ora duwe sawah, ora duwe tegalan, ora duwe sumber penghasilan. Nah menika sisi lain saking Gusti Yesus ingkang sacara pangladosan, sacara pakaryan menika populer, viral, kathah sing kasengsem marang pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Ning dibalik menika pranyata wonten saperangan tiyang sing menilai yen Gusti kebablasan, keladuk, ora waras. Mila menika dados risiko kula kinten wonten ing pangladosan. Kula panjenengan sami jejering murid dalem Gusti, penderek dalem Gusti yen pancen duweni komitmen pelayanan, kadang kala yen ana sing menilai wong kok ora waras, wong kok keladuk, wong kok ora diwudel, awake dhewe ya kudu siap. Awit naminipun pangladosan menika mesti korban, ngorbanake wektu, tenaga, pikiran, keluarga, bahkan nggih pekerjaan. Yen awake dhewe saged kanthi ikhlas nindakake pelayanan sing penuh pangorbanan, awake dhewe ya bakal setya lan tekun. Lan ing mriku kula panjenengan saged nampi kabungahan.
Ning nek awake dhewe ra duweni keikhlasan, pelayanan utawi pangladosan menika namung beban sing adamel sakabeh-kabehe kesel. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.